Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Atatama bi'ilmi lai zolatan da'imatan bidawami mulki lahir. Allahumma zoli wa salim ala Sayyidina wa Maulana. Quran zamanane kaping pindho salat wengi lakonana kaping telu zikir wengi engkang suwe kaping papat wetengi rong lehana Kumpuli para ulama Sapa wonge sing bisa nglakoni Ya Allah Gusti Pangeran nyambatani
matur nuwun. Bapak Sukirman ingkang sampun kersa ngewiat sarengan kalian kolosal.